tibaken tombo ati enjing mugi-mugi kepiling lan tombo ati para wau saged meto barokah manfaat akhiripun panjenenganipun Bapak Mujianto sak godrah keluarga so dumateng sagunging para tamu sedaya saged nindakaken 5 waktu kanthi khusuk lan saged ngimut-imut tambanipun ati wonten ing daksal perkawis kala wau saged ngimut-imut saged anindakaken Allahumma amin ya rabbal alamin. Sak lajengipun napa Enje wonten pamulutan lagu menapa mboten? Sesideman ngendikanipun nak mboten wonten Widang Sari napa? Widang Sari. Apa? Widang Sari. Napa?